Telumu Mas. Tuku kayu-kayune jati ana cecek gondokur wajan. Rabi ayu gatelno ati enak, rabi elek tangga gak doyan. Sing penting pinter golek utangan. Mlaku-mlaku nang tunjungan, rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cak ayo cak sapa gelem melu aku, cak ayo cak golek kenalan cayu. Kenalan maeu ing kotel rujak cingur. Jo dipikir kon padha gak duwe sangu, jo dipikir angger padha gelem laku. Mangan tahu jo dicampur nganggo timun, malam minggu gak apik digawa nglamun. Nang ketapang kok nggawa wedhus prawan, kupang ambune lep wangi. Wangi. Gak mungkin wong kupang ambune lebus. Oh nek budal gawe minyak wangi. Ganteng-ganteng. Ojo terpengaruh situasi lan keadaan, sing penting memperkuat persatuan lan kesatuan. Nek ana perbedaan ojo didadekno perpecahan, ayo dimusyawarahno secara kekeluargaan.
Satya pahlawan sejati sing membela bangsa supaya rakyat adil lan makmur lan sejahtera. Mula sing tak jaluk cak ayo sing bersatu aja gampang dipercaya anane isu-isu saling bergandeng tangan bersatu terus maju menuju masa depan Indonesia satu. Koyok bengi iki dulurku panganakno sedekah kajate dulurku pang kabeh nyuwun berkah. Mula tak dongakno dulurku pang ado teko musibah masyarakate ayem tentrem rejekine malimpah. Kula kenal Pak Andridi niki kepala desane dasar ganteng gedhe wibawahane bertanggung jawab karo kabeh rakyate gak gelem korupsi iku semboyane. Mula aku ngedung bengi iki dulur pancen tak kajati eling-eling karo Pak Andri sik dulur kula melok berpartisipasi dene maringe dong kok disangoni saya ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai meneo tak enten mboten Pak Andridi niki sosok yang luar biasa cinta kali rakyate napa buktine ngeten iki lho sampean ditanggapno ludruk dipilihno ludruk sing kekinian Budi Wijaya Entertainment artine napa mbo aku dhewe ya karo ya entertainment niku apa ludruk Budi Wijaya kula dongaken mantun sedekah desa dalu niki warga dulur-dulur Kupang sedaya mugi seger waras ado teka musibah rakyate ayem tentrem rezekine kuwatah amin ayo muga-muga wong kene kabeh ana sing duwe pacar ludruk. Kayane gak mesti tapi atine ayem. Asik coy. Good morning, selamat pagi. Jangan ditinggal iku don't leave me. Aku duwe pacar sing teko Itali. Isine DM-an I won't have to see. Areke biyen tau janji nek ana wektu meski ayem disambangi tak papak teko bandara areke numpak merpati aku mudhun dirangkul terus aku diemiki love story cintaku tambah meningkat areke tak pangku lah kok jingkat-jingkat tak takoni kena apa jingkat-jingkat jarene areke lah kok dongkrakku jepat ancen pacaran ning ati ayem
dalem pacarku bule koyok bintang film aku dirangkul pura-pura gak gelem bareng kerasa anget aku terus melek merem pacarku ancene abdol gak patek ayu tapi bokonge bahenol tak gonceng sepeda motor adik tangane metakol bareng peteng-peteng lah kok ngrayai konci namung semanten kidungan kula menawi lepat barong karesa ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe luar biasa malam hari ini dagelane sakmono akeh sekarang akan tampilkan sosok yang luar biasa yang mungkin saudara sudah kenal di YouTube dan TikTok. Siapakah dia? Bersama dengan Budi Wijaya. Inilah Cak Wanto Situr. Digawa wong liya Hangsun Karno bisa ambirika selawase omong ambirika tapi kelem nyimane ceritane wis beda saikine rika wis sing ana digawa wong liya kita goyang lagi Mas Rasa bareng Budi Wijaya Budi Wijaya ayo deh sawer
riko selawase yo mung ambiriko tapi kelemi maneh ceritane wis beda saiki riko wis sing ana ketika wong liya Goyang terus yuk, sampai pagi. kelangan iso niki wis kelangan kenyang langsung eman-eman loro rasane atimu loro kuyangan dikowo wong liya lila sun coba gelia kena masih abot kang sunrasa kelangan iso niki wis kelangan kenyang langsung eman-eman loro rasane atimu loro kuyangan dikoyo yo bila sun coba gelia kena masih abot hasan rasa Selamat malam Kupang. Selamat malam Kupang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah Mas Roso. Apa Cak Wanto? Hawane adem, Hawane adem. udane deres, Atik tanahe rodok jemek. rondo cemek nandi-nandi banjir. Mm-mm. Tapi warga Kupang alhamdulillah tetep semangat, Antusias ndelok seni tradisional. antusias. Budi Wijaya luar biasa. Iso nggawa seni tradisi nang era modern. Luar biasa. Dongakno Mas Roso. Didungakno. Dongakno dong. Desa apa? Kupang. Ya. Oke. Masalah pademetik. Nang Ketapang duduk sumur. Cakep. Tak dungakno warga Kupang kabeh panjang umur. Omah. Amin. Nang Ketapang ngombene es nanas. Warga Kupang tak dongakno kabeh nek diutang ndang lunas. Awoma. Amin. Nang Ketapang kok tuku siwa. Cakep. Warga Kupang kabeh mugi-mugi panjang yuswa. Allahumma. Amin. Mlaku-mlaku nang Ketapang. Yo, Nang dalan aku ketiban ondo Mas Roso. maksude Ya Allah. Muga-muga aku mari main nang Ketapang. Mole gawa rondo. amin. Rondo ae sing mbok pikir. Allahumma. Allahumma. Ya Allah, aku terharu Mas Roso. Ojo terharu tok tapi yo elingno. Tak elingno Mas Roso. Iya, terutama tanahe iki jemek mari udan-udanan. Ibu-ibu kabeh sing longgo hati-hati. Hati-hatine apa? Lho lemah teles orang-orang mudal. Iku artine apa, Mas? Kuwatir nek kesasar nang dalan sing gak genah. Gak bayangno ta Mas Roso. Apa? Ket sore warga Kupang numplek-blek nang kene. Lanang wedok tuwa enom nglumpuk. Ngelompok nang kene. Bayangno Mas. Sak desa iki ana 6 dusun. Satu desa ada 6 dusun. 6 dusun, 27 RT 27 dan ada 6 RW. Lah iya, ana 6 RW, ana 20.
7 RT 27 RT karo 6 RW. Luar biasa. iso nglompok nang kene. Heeh. Wargae kon tak kandhani Mas Rasa. Apa? Ana 3790 kakak jiwa. Penduduke kurang lebih dari 5.900,8,7,6,5. Kok akeh sih komahe iku? Kok akeh komahe iku? Iku nyatane, Mas. Ya mek apa iki 0,7 ngono ae kok iso 7,5 walah. Soale komahe akeh. Mm-mm. Lah guru sing cilik-cilik ngono ku ya apa? Lah mula kaya Pak Kades Andridi iki luar biasa. Luar biasa. Heeh, iki kemajuane Desa Kupang iki merupakan dadi barometer desa-desa liyane. Nah, ngono iku nek gak kaya Pak Andri, gak mungkin warga iso nglumpuk nang kene. Lho iya. Pak Andri di mang wis mulai ya? Sampun ah. Heh, Wis mulai. sing ngomong mulai iku berarti gak kenal Pak Lurah Andridi. Iya. Beliau dari semalam sampai Mangawan sampai saiki jek temu-temu nang kono kok. No. Pak Lurah, Assalamualaikum. Luar biasa. Sosok pemimpin yang sangat dipantungi jempol. Ya Pak Lurah Andridi. Pak Lurah Andridi. Iya. Kon duwe apa? Hadiah nang Pak Lurah. Nang Pak Lurah. Iya. Ku persembahkan yang terbaik buat jenengan Pak. Iya. Oke mesa. Apa sing mbok persembahno? Pak Andridi. Iya. Sampeyan tak kandhani Mas Roso. Apa? Artine Pak Andridi ku luar biasa. Ono artine. Lho, ono artine. Asma kinarya japa? Bener. Jeneng minangka donga. Betul. Contone kaya aku rasa. Rasa. Ra iku raga. So. Iku solah. Artine. Ragae solah gak gelem meneng, gak gelem nganggur nyambut gawe terus. Artine. Kaya kon jenengmu sapa? Wanto. Wanto. Wan iku tutup. To iku sapiteng. Lho. Berarti Wanto. Wanto. Wis. Masa aku konten umum so? Ana artine maksude. Ono. Saiki Pak Andridi. Andridi. Terdiri dari berapa suku kata? Andridi. Ono telu. An. Anda semua pasti tahu. Iya. Anda semua pasti mengerti Iya. bahwa sesosok pemimpin yang sangat jujur, baik hati dan tidak sombong, siapa lagi kalau bukan Bapak Andridi. Tepuk tangan buat Bapak Andridi. Oh, sing tepuk tangan ono 11. Dri maknane luar biasa so. Iya. Maknane sangat dalam. Dari sebuah bahasa dari Yunani. Bahwa Dri itu adalah dermawan, bijaksana, gagah dan perkasa. Makanya wonge seneng membantu sesama, yaiku Pak Andridi. Andridi. Ya. Di. Sangune di. Yo. Sangu wae. Wonge mek mesem. Soale wis kentekan sangu. Mosok sore oleh nyawer. Wah, le urupna mang sak buajek mangsan. Buajek gak karu-karuan. Di mana-mana dia selalu berdoa. Ya. Dia meminta untuk kebaikan warganya biar selalu makmur sejahtera. Yaiku Pak Andridi. Luar biasa. Tepuk tangan buat Pak Andridi. Mang yono. Apa? Sing asmane iku apik, endah tur unik. Apa iku? Bendara Bumdes. Bendara Bumdes. Iku kuno koncoku so. Lah iya. Bendara Bumdes iku koncoku ya Allah. Sak umur sak jek jumblek ora aku nglodrok, kait iki ngerti jeneng iki. Asmane luar biasa. Luar biasa wapik. Jenenge sapa? Tani Wulyono. Nanti arek emang. Turu ah. Iku koncoku. Ngono ku tau seneng aku iki Bek. Gak tak olehi wong padha lanange. Tani Mulyono. Tani Wulyono. Jane ditambahi sitok mburine. Apa? Agraria. Tani Wulyono Agraria. Arek mana arek emang? Lho nang kono mang arek melayu-melayu. Nyambut gawene luar biasa. Aku ngene, kon iku lanang kok endel aku ngene.
Kon ero kaya ngene iki jenenge termasuk juga amal sedekah. Loh, bener. Iya. Wong amal sedekah gak trimo tenaga, gak trimo dhuwit. Berarti apa ae ya sedekah? Lho. Jarine wong pinter, wong biyen, aja cuman dhuwit, aja cuman barang. Apa? Mesem iku wis sedekah. Mesem iku sedekah. Iya. Loh. Lah kapanane karo Pak Kades aku dijak Jumatan. Nang iki nang Kupang kene. Ana wayah mari Jumatan, mari nu kotak amal metu. Kabeh wong Kupang nek ngekeki pira kon? 150, 150. Pas ngarepku. Awakmu jelas 200.000. Lho, aku mesem. Kon mesem to? Lho, mesem ae kan padha karo sedekah. Mesem tok sedekah. Iya. Padha karo Pak Andridi ya. Lah iya, mula atur wong biyen ya apa jaremu iko? Tinggalno barang sing elek, gawin barang sing apik. Iki wis bener nang Kupang iki. Bener ya. Wis mbok amalno. Tak amalno so. Apa? Tak jupuk sing apik, tak tinggalno sing elek. Contone. Contone aku Jumatan so. Iya. Nang masjid. Aku budal nggawa sandal welek. Terus? Mulai aku nggawa sandal sing apik so. Maksudmu iku apa? Kon lak simal kon niku. Tinggalkan yang jelek, bawalah yang baik. Iku so. Lambemu Sampeyan lapo guyu Bi? keliru. Lho, keliru jare bapake gak oleh. Maksude iku tumindak sing elek tinggalen sing apik nggonen. Bapake iku gak duwe utuh. Kon sawangane nang kene iki kok rukun, kok akrab karo wong kene. Gak rukun ya apa? Iya. Nang kene iku dulur-dulurku tok, kanca-kancaku tok so. Mulai kono Kupang pojok sampai batas kono. Iya. Ku bolomu kabeh. Bolo kabeh, bayangno. Iya. Sing nang guri mang sing kei mangan. Sing bagian masak. Bagian masak. Iya iku kancamu. Kancaku sekolah SD. Kanca sekolah Sekolah SD. seling sampai saiki. Lho yo eling. Karo kon ya sik Lho apal. jek apal. Sopo? Kartini. Endi Kartini? Lho Kartini nang kono nggo wuri mangepeno sego rawon nek. Kartini ya? Iya. Mungkane sego rawone kok wireng. Bae Kartini tibake. Iku jenenge sego rawon. Iya. Lah nek kene iku jenenge sego lodeh. Iku Kartini. Kartini. Ya siku tok kancamu. Lah bagian nyambel iku mang. Sing nyambel. Nyambel rawon wendel kon magaro ta. Iku ya kancamu. Lah, kancaku. Kanca sekolah apa nyambut gawe? Kanca sekolah. Kelep biyen. Pelek. Lho saiki ana areke. Ana nang guri kono. Ya ndelok. Delok. Sapa? Kasiati. Oh ala titi. Menemben Asiati kok ngomong ngono. Nek nyambel iku gawe lombok, trasil, tomat, uyah. Lah iku mang. Lah iku man tak rasakno mari mangan kok lambeku kok isis. Iku jane lombok apa rimason iku mang. Anjene dicampur remason titik. Dicampur dioplos. Lah iya. Ya loro iku tok. Barang aku petutukku ni mangsa. Iya. Ya Allah, ana mantane pacarku so. Ana Mantan pacarku. nang kono ya. Areke tengko-tengko nang kene iku mang. Ya ndelok nang kene. Delok nang kene. Mantan pacarmu biyen. Mantanku. Si urip. Jek. Ana ndok kene. Lho, gelok iku mang. Sapa? Wartini. Wartini? Iya, Iku pacarmu. pacarku biyen. Saiki apa statusnya? Saya. Iya. Rondo. Statusnya? Rondo. Lah kon ben kok sampai pedhot ambek Wartini? Kok sampai pedhot ambek Wartini lha apa? Gak disetujui ya bapakne yo. Oh, tapi Wartini gak nolak. Gak nolak. Oh, bapakne sapa jenenge? Bapakne. Lali aku. Lho. Iku tok kancamu. Iya. Wes iku tok. Tapi rondo ya. Rondo to. Rondo. Aku mang tol beno kancaku. Aku iki seorang seniman, wong tugasku bagian hiburan. Budi Wijaya lodro teko Jombang, waya rame duweku sak pirang-pirang. Asik. Aku iki jenenge Cak Aris, areke ganteng, adek yo manis. Iya, Riz. Duwe cewek janggute nyadis,
Sriwijaya tanggapane lare. Aku iki jenenge Cak Rasa. Asik. Aku asli arek Sidoarjo. Asik. Asik. Nyambut gawe ancene tak sejo. Muga-muga uripku tambah mulya. Nek aku Ya, jenenge Cak Wanto. aduh ya. Aku asli arek Wonogiri. Melok ludruk Ya to. golek rejeki. Ya, Muga-muga tahun ngarep kon mati. Aku iki Aris Wicaksana. Wong omaku Prambon Sidoarjo. Duwe cewek ayu tur kenya. asik. Wong aku iki soke donya brana. Aku iki Cak Rasa pancen hebat. Enak suarane. Aku dodol nang omah bakul tomat. Mbah Sindablek saiki aku tobat. Enak suarane. Muga-muga taun ngarep dadi camat. Amin. Nek aku Cak Wanto asli. Omaku pinggire Kemlagi. Ya. Melok ludruk dolek rejeki. Ya. Muga-muga Taun ngarep dicekel polisi. amin. Matamu ngono. Kok sromen. Iso muring-muring kok iso nesu lho. Wong lagu sak glentir kok ngamuk sih to. Kamare-mare ya apa? Kon enak-enak aku cekel polisi. Lah Iso yo nang kene iki nggone guyon ya Riz. soke donya brana, lati bawakmu. Nyeneng ati. Ibu aku cekel polisi. Iya ta gak? Iya. Lah yo. Salam. Sayang. Sayang, Ya wah aku udah kok pacar. pedok pacare nang kok ngono dapurane iku mbok ya sing serius kok. Piye? Pedok pacar iku ya apa? Sing serius. Pacarku. Pacarku. Potongan kaya kotak amal ini pacare Wayu. Aduh. Kok nyek kon koyo kotak amal. Sayang. Kamu lapo mrene-mrene? Lho ya aku goleki dirimu to. Gila ya aku ah. Lah katene mosok kate goleki Aris, goleki rasa jelas gak mungkin. Sauren kon winganane utang apa kon? Mangan rujak gak bayar kon didoleki kaya iki. Ora ngono. Apa? Lah mosok se pedok pacare kok ada batasan. Gak boleh cor istilahé. Apa ngono kok kaya arek lian-liane ngono kok lek pacaran do kono do kene ngono. Halo sayang. Oh sayang. Loh, aduh, aduh. Sayang. Dulna. Sayang. Tah, Wah ngene iki kok merangsang sayang. tah. Aja ngono. Aja iming-iming kancane kon sok. Sayang. Iman kuat, Imron iki gemlodak goblok. Lapo sayang? Ngene lho. Sik kon dadi pacare Wanto iki kira-kira wis ditukokno apa ae? Aku Iya. gak ditukokno apa-apa. Tambah aku golek torok ambek dekne. Apa? Lah wingi tak kei pentol. Lah wong pentole cuwilik cilik lho, Cak. Cuwilik kathek kriwil-kriwil, gila nih wong. Pantese wong pacaran iku nukokno klambi, nukokno kembang kaya Aris. Perhiasan ngono lho. Lah, Gawe buket yo. Tahu, Cak, gawe Apa? buket. Oh iya iya iya. Tahu.
Tak kira koyo bukete arek nom-noman ngono ki ngapi. Iya. Kadang apa ngono kuwi dhuwit. Iya. Bunga. Iki gak kok Apa, Dek? Kembang kates kuwi lho dihias. Kon niku menembang mbek pacar jok kembang kates to. Gelek sing gak umum iso. Lho, menembang ki ana kembang api. Iya, cek nanda bojoku ah. Melayu bledot. Bacek meloncot. Sik apa kok sawane tak delok kon kok mingkup rupamu. Sayang, aku ini lagi berburu batu giok sayang. Sudah dapat? Gak oleh belas. Terus yang ketemu batu apa? Batu ginjel. Iya ngono digawe ngeraupi. Sepurane aku takon, aku gak kepengin Apa? nyampuri urusanmu. Iya, gak kepengin nyampuri urusanmu. Aku ambek Aris kit mang iki takon senduk-senduk. Kon sawangane kon pacaran kok gak ono senenge blas ya. Ngene Kok lho. koyok mingkup. Cak, ngene Apa? lho. Terang, sayang. Anggitmu kerang apa piye? Terang, sayang. Mingkup iku. Maksudnya gak ono mesra-mesra. Ah. Loh, jane ku ya karepe mesra. Tapi karena kendala orang tua. Iya. Ngerti gak? Dadi wong tua aku ambek wong tuane yang panto iki koyok kerek karo asu. Oh, tadi wong tuamu kerek, wong tuane Yanto asu. Mungkane kok anake kaya garangan. Kiri ambek asu. Lah situ kerek, situ asu. So, Apa? Aris. Iya toh. Aku wis cinta ambek pacarku iki. Kon cinta ambek kancamu sapa jenengmu, Dik? Jenengku Inge. Oh, ngene lho, Wanto ambek Warno. Dadi Piye to? Warna remo goblok. jenengmu sapa? Warna iki emoso heng. Bismillah. Kon ambek iki wong tuamu gak setuju. Gak setuju. Aku gak kesetuju iku oleh musuhan iku ketok jero weteng. Tapi tak takoni sadurunge. Apa? Kon niatmu wong loro kon niat apik apa mek tutul-tutulan tok? Ya mek karepku ngono kuwi. Karepku lho ya. Bapak sih. Kon kepingin saya. Sayangku. Ta. Kon ngomong gak cocok soalnya kon eri. Ta. Udan-udan. Arek ele-ele iku lho. Gak cocok. Gak cocok blas ya. Cocoknya kali sinten? Nek karo iki. Karo aku. Karo aku kan cocok ya. Wah, toh Wanto. Toh. Wanto, tak PE ae to, cari cocok. Hah? Oh, alah rek. Ngenteni disogo. Hai, penderiti ae. Pendirianmu iku tibake seharga tekik. Lanang-lanang gak ada pendirian. Lah iya. Rokok Surya Situk merubah harga dirimu. Wis aku takon saiki. Apa? Kau nambah Inge, iki niatmu ya apa? Niatku ya temenan ya Cak ya. Niatmu temenan? Ya, temenan. Wanto ya apa? Niatku yo pokoknya oleh tul ngono lho. Ngurus, enak ya apa ris iki ris? Oke ono solusi piye carane arek loro iku iso hubungan? Nek menurutmu solusine ya apa? Kono sing kayak solusi. Aku. Aku sing durung rumah tangga, so. Ngene, Piye? nek wong tuamu gak setuju, wong tuane Wanto gak setuju, gampang. Piye dipateni ae. Wanto ceten. Heh, Oh, apa rek? Aku ngomong durung mari. so, Apa? wong tuane iki patenono so. Ngawur ae. Iku ana undang-undange pasal Seneni Mas Iwan. Ojo gawe ngono, ngene. Ya apa? Di bojok di Jolo Sutra. Piye? Di bojok alus. Maksudmu ya apa? Apen-apen digarap sing digarap Inge. Eh? Cangkemmu tuwek-tuwek sing apik. Matur suwun atas keplek kamu. Cangkemmu tuwek-tuwek. Lah kok sing digarap Inge. Ngene lho Dek Inge, arek ayu rada lemu. Piye? Maksud iki kon tak garap. Tak dadekno bahan supaya kon iki sok rabi kelakon karo Wanto. Bahane apa? Bahane apa? Kon lak pinter drama. Terus? Kon yo melok ludruk suwe. Iya. Saiki kon supaya wong tuamu karo wong tuane Wanto setuju, kon pura-pura gendeng. Ya cangkem ngene iki njaluk didoni sampe bosok. Wong aku waras-waras kok kon gendeng iku lho, Wong sing gendeng diwarasno kok sing waras kok kon gendeng iku lho. Cek dadi anak buahe Pak Purnomo, Gak ngono Dek Inge. Maksude kon iki pura-pura gendeng supaya wong tuamu iki gelem ngrestoni. Aku dicekel wong-wong ngono kuwi. Wis gampang. Engko mari ngono dicono Pak Purnomo lak wis maras dhewe. Sok.
Pacarku ayu ngene mau kokon gendeng. Lho, gendenge gak gendeng muda-muda ngono enggak. Apa? Lho, gendenge iki gendeng gestur, gaya, omongan. Mending tak tengi dhisik so. Waduh, ya apa kon niku? Ya. Ya. Lho, nek kon ngono ya gak apa-apa aku nunut. Lah maksudnya aku kongan gendeng iku dalam perihal aku harus bagaimana? Ngomong. Ngomong. Ngomongmu saiki aturen gawe omongan siji tok supaya wong-wong ngarani awakmu gendeng. Oh ya sayang. Apa iku? Kon ditakoni sapa ae, ditakoni apa ae, jawabanmu mek siji. Ora. Ora. Heeh. Ditakoni apa ae kudu muni Ora. ora. Wis jajal. Ya. Jajal. Tak takoni saiki. Aku ya. Ya. Loh, Dek inget. Apa Cak Rasa? Aduh, Ayo gak dadi. kobong kon kok gak dadi. Konangan. Konangan. Iya, dijak ngomong apa ae jawabane situk apa? Ora. Ora. Baleni. Dek inget. Dijak ngomong apa ae jawabane ora. Iki ayu-ayu goblok. Jarane mau ngono. Ora ngono tok ae lho. Oh ya. Pokoke muni ora tok. Oh ya. Ya. Baleni. Dek inget. Pokoke ora tok. Panto. Gak ana tleteng-tleteng mambu ngono. Jare mau kon ngono. Tak lewekne arek iki lho. Piye sih? Pokoke muni ora. Yo, wis, ora. Sate wis ora. Ora. Heeh. Ora. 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 Goreng. Aku ora ngomong. Inge. Ora. Inge wis maem. Gorong iki mangko. Loh. Jalan jupe nduk kono. Alah. Ayu-ayu goblok. Lah iku manjarane kan takoke wis mangan. Ora ngono etok lho jawab. Pokoke jawabanmu siji tok. Ora wis. Berarti gak oleh liya-liya. Aja ngomong liyane, kok konangan. Ya. Wis. Inge. Kok konangan pokoke gak liyane. Ora tok ae. Tak emut arek iki suwe-suwe. Men tak emut engko. Sabar. Piye to? Jawabane ora. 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 Ya wis. Ya. Siap. Inge. Ora. Kon wedok. Ora. Oh. Lah aku gak wedok apa itu? Lho wis gak apa-apa. Cek wong percaya nek kon gendeng ya. Ngono ya. Ya wis, kon tak latihan mbok Wanto ya. Tak tinggal. Ngono. Ya. Aku nduk kene. Oh gak wis, ngene wis. Belajar sampai isok. Ya aku belajar mbek tolak ngono cek Tak takoni. Ya. Ya, ngono. Coba jajal saiki Aris. Ditakoni ya. Inge. Mang wis mangan, Dik. Aku aja celuk dik tanggare merangsang lho, Mas. Tak apa-apa wae to tak peke to. Tak peke wis. Mau PA. Mongko gak kok tau kok ingoni ngono ae. Tak peke. Mau PA. Iya. Aku tak bunuh diri. Lho, iya bunuh diri kok ndato kok nang bongko. Takon ae. Ditinggal ae. Ditinggal ngono? Iya, wis latihan nang kene intine ora ya. Sayang. Sayang. Kamu wingi wis menikmati tubuhku. Ora. Sayang, kok wis mangan? Ora. Sayang. Apa? Wis ora tok ae lho jere. Pokoke ora ya. Ora tok ae. Sayang. Iya. Demi cinta kita sayang. Ya. Iku kaya kehidupanku. Sayang, Apa? pokoknya jawabannya ora ya. Iya. Tak tinggal ya sayang. Ora. Sing hati-hati. Lho, aja suwi-suwi lek ninggal. Cium saya sayang. Teman kampok sendiri. Aku munggah mbok celuk Darmanto iku matamu ah. Wong Mami Okta iki wedok di YouTube no kok. Ya iki jenenge anak gak berbakti mbok ambek wong tuwa. Budal sobo dikongkon blonjo
Daging sapi kabeh digawe pentol. Gak mule-mule karepmu ku ya apa? Kon mau blonjo daging sapi ya? Ora. Daging sapi? Ora. Gawe pentol? Ora. Mek atik dina iki kon gak gawe pentol, cekelen pentolku. Kok gak nyaman ngene? Dok. Kon iki lah anake Mami Okta Sherly merinti di malam hari. Ora. Anake Mami Okta Sinden sing kondang. Ora. Anake Pak Darmanto. Ora. Tak kandhani Darmanto iku jeneng kucuk. Aduh. Anakku kok kaya ngene. Aku malah wis ngomong nak, blonjo sing isuk ben iso gawe bancaan mbokmu, mbahmu. Kok lak tak kongkon tuku daging, wis tuku apa durung? Ora. Gak tuku daging. Ora. Ayam. Ora. Kon mek misale tak rau pipaku kon iku gelem ta gak? Ora. Aku iki makmu nak, kok ngomong ora-ora. Kon kesambet demit endi? Ora. Berarti kon gak kesambet demit. Ora. Katut lanangan, Ora. katut polo. Ora. Kok iso gak katut sembarang kalir? Katut polo Cinandang? Ora. Ngojo iku wekku. Aduh, kok kaya ngene nak kon niku nak? Kok la wis sadar kon anake CEO. Anake sapa? Si bareng-bareng. Anake sapa? CEO. Mancing. Mami ki dikira lanang, mosok mami ki lanang? Ora. Berarti mami ki wedok. Ora. Lanang gak wedok gak berarti matamu. Duna, aku ki sorong nglairno kon. Aku biyen iku operasi nglairno kon. Kok kon kebacut gak nurut ambek emak dikon blonjo kok gak jelas. Aku biyen nglairno kon iki sesar. Iya apa gak? Ora. Kok iso ora iki lho? Anakku gendeng. Dok. Aku mbokmu. Ora. Sapa ngomong Pak Purnomo? Pak Purnomo iku malah wedi ambek aku. Pak Purnomo durung buka wong gendeng aku ndisiki gendeng. Tolong, Pak. Kok gak geger ambek anakmu iki? Tolong, Pak. Aduh, nyengkal wekmu nyengkal. Kono udan, kono angin, anakku gak iso ngomong, Pak. Jarine bisu ya gak bisu, ngomongnya ora lho, Pak. Wong arek ayune ngene lho. Arek iki saya mleng gendeng arek iki. Mosok Gendeng, sing cobaan. kon gendeng paling. Ora. Berarti kon waras. Ora. Loh, gak waras yo gak gendeng, Pak. Cek, Nduk, nak, kon niku ayu-ayu, nak, kon gendeng anak. Ora. Wong ora ngono lho. Tuh. Tak takoni gak nyambung arek. Nduk, mbokmu katokan ta gak, Nduk? Ora. Kon aja ngomong gak katokan iki apa gak katokan. Ngene. Ketoke anakmu. Aku isin Cak. Gak beres. Aku wong wedok kok jarine gak katokan jagani diperkosa arek iki lho. Alah. Sopo sing berkosa iku lho. Ngene. Ketoke anakmu ki ketoke gak beres. Rupane mbuh mari nglangkai oyot mimang mbuh ya apa. Kon mari nglangkai manuk. Ora. Ngene ae. Musuhe iki kudu wong pinter. Ana Cak, wong pinter nggonku, profesor. Kok profesor? Dudu masalah pendidikane. Apa, Cak? Ana dukun pinter tapi gak ngecarani.
Berarti iki kudu mungsune dukun. Musuhne dukun. Paranormal. Paranormal. Lho nak, Duk, aku mbokmu nak, aku mbokmu. Ora. Aku bapakmu. Ora. Konro. Jenenge Taji. Taji, Ketoke wonge meneng, gak ngetarane nek wong pinter. liyane Taji gak ono ah. Nek darah kene gak ono, gak darah kene. Aku iku gak sotil, gak serok. Timbangane Taji, dokter ae gak apa-apa. Enak endi anakmu gendeng? Ayo. Gak gelem ya wis. Loh, Cak, aja ngono, Cak. Lho iki saran lho, tenan lho iki. Iki anakku iki biyen aku nglairno sesar, Cak. Bah sesar bangga. Aku biyen lak tau nglairno konyo, Nak. Ora. Lho kon dilairno teko sapa? Ora. Mosok teko watu. Ora. Cak, Ngene ae. Taji ku wonge pinter. Tapi gak ngetarani. Nek dikongkon nambani wong asline ku iso, tapi ngomongnya gak iso. Ana syarate. berarti Taji iki duwe ilmu puspa tajem. Gak diketok-ketokno. Ngono aja. Heeh. Ana syarate. Syaratnya apa, Cak? Engko nek wonge katik gak ngaku utawa mbok kenambani gak gelem, supaya gelem, syarate kudu mbok gepuki. Nek digepuki cakut gelem. Berarti paranormal iku mek gak dipeksa gak gelem, Cak. Asalnya syarate ngono. Ngono aja. Pertama moh, pura-pura gak iso. Tapi nek digepuki terus gelem, syarate anjen ngono. Piro-piro regane, piro-piro biayane. Sampeyan budal lo. Hubung ana Taji. Pompong gorong anakmu kebacut ya, tak celuke Taji. Celuk Taji. Iya. Walah nah. Mami piye nglairno kon niku nyungsang, Nak. Kok sampe kaya ngene, kon niku gak menghargai penderitaane mamimu ta, Nak. Ora. Kok iso ora iki lho. Kon gendeng wae, Nak, ya Allah. Loh, Cik. Tolong, Cik. Tolong, Cik. Cik. Piro-piro salahku, aku njaluk sepuro, Cak. Dancuk uluku dibubuti. Uluku iso dibubuti, Cak. Cak. Kono maneh sing tak jaluki tulung mek gak sampean, Cak. Dadi ukurane sampean kudu nurut, Cak. Aku iki njaluk tak tulung sapa maneh, Cak. Cak. Tolong, Cak. Anakku iku mbok kesambet, mbok kesurupan, ditakoni mesti ngomong ora, Cak. Takonon. Duk, jenengmu ingat ta? Ora. Lho, Cak, padahal jenenge ingat kok ngomong ora, Cak. Duk, Dadi anakmu iki duwe lara ora. iya, Cak. Aku ora iso nambani. Ora iso Nambani. Kon gelem nambani ta gak? Ora iso. Gelem nambani ta Ora gak? iso kok. Ya gak apa-apa, Cak, mek sampean gak gelem nambani, Cak. Gak apa-apa. Kon mek gak gelem nambani. Ayo gelem nambani ta gak? Aku kacau. Kacau dipelirit cewek panas. Pak RW kentut mau ngomong. Mek kaya ngene iki sing iso nambani mek Taji. Sampeyan aja nyamar. Ora iso. Gelem nambani ta gak? Ora iso kok. Gelem nambani ta gak? Ora iso. Gelem nambani ta gak? Ora iso. Gelem nambani ta gak? Ora iso. Aku. Anakku iki semata wayang. Mek sampean gak iso nambani, kon lanang aku lanang gelut gak apa-apa. Dilawan ya. Gelem nambani ta gak? Alah. Kose tak suwe. Suwun. Mek ante waras 10 juta. Temenan. Iya. Menang 10 juta akimu gak kena digawe.
Kate lambani kok diganggu. Kacau iki kok. Dawaku utul iki. Mek kate nambani kok aja lali maca asmane Gusti Allah. Apa maneh kono ku ya tuwek. Dadi kate nambani kok aja sampe keliru. Kok pas keliru ku dongane ngomong boto. Dadi kono kok aja sampe keliru. Apa tae? Kok iso tak tambanane iki yo. Tambane sing temen, Dik. Waduh, Mbok. Dawaku mblarang kok kono. Aja sampe ngisi-isino aku iki wong soge. Sogene wong sanjetis. Mek anakku gendeng. Mosok turunan gendeng padha karo aku. Yo jane kon gendeng. Wis wae. Bismillahirrahmanirrahim. Jancuk. Apa? Lah apa kok ndowane kok jancuk iku? Lah piye? Doanono iki berarti setan ana daerah kene. Oh, setane nduk ngluwung nduk kene. Kacau. Setane ngluwung nduk kene. Bismillahirrahmanirrahim. Aku kok ana setane kok piye? Lah apa sih setane nduk kene? Gusti. Setane ki njaluk disun. Kacau. Wah, bener ae gedora ora. Kate nambani anakku kate mentil kok nek. Ora nambani apa mentil kok nek. Alah. Asun. Alah. Iki tibae andalamu ya. Apa? Wong nduk kebon pitung dina petung bengi ya iki andalamu. Oh, niku lancang. Kon nek iso nambani ya nambani, nek gak iso ya ngomong gak iso. Bismillahirrahmanirrahim. Gak. Wes. Takonono. Kon mau susumu dicekel ah? Ora. Berarti susune mami dicekel. Ora. Berarti durung dicekel. Ora. Cekel wekku. Dok. Awakmu njana pasar mbokmu ta? Ora. Wong orang. Cok ngelu temen. Baba baunya kowe. Jarene awakmu njana pasar ditukokno sepeda mentor. Apa iki? Kacau. Ruana iki lho. Lah apa dodok? Kata arane dodok. Ngene kan dodok. Lah iku kaya wong ngeses iku. Dok. Awakmu dingin, Dok. Ana sapi ngemi. Kacau. Kosok. Kata banane iki lho. Dok. Awakmu jerene bekasnya biduan. Ora. Lho, wong ora. Anakku iki penyanyi biyen, Cak. Lho, awakmu penyanyi, Dok? Ora kok sok. Anakku biyen begengge. Ora. Awakmu biyen begengge, Dok? Ora. Wong ora ngene kok. Jerene awakmu sapa becen, Dok? Ora ngene kok. Jereme angkat mau ora aku gak ngomong jancuk. Kosek. Kon nambani anakku gelem apa enggak? Kosek ta.
Kok sik tak tot Darmanto? Iki anakku semata wayang lho ya. Iya. Cara aku gak iso ngelairno tapi iki anakku sing tak eman. Iya kok sik ah. Ngene tak critani. Sing dadi dukun iso nambani ku dudu aku. Sapa? Anakku. Jenenge sapa? Wanto. Wanto. Heeh. Berarti aku mek ketemu Wanto njaluk tolong Wanto. Iya. Sik, tak Celuk. bele. Halo. Kacu. Nak, Wanto. Iya. Teko nak. Iki enek wong lara ora. Ya nak, teko. Ya. Halo. Kerine jepit. Iki lho arek wis teko iki lho. Oh, gak gelem ngomong. Aku numpak sinyal. Numpak sinyal. Saira sinyale. Iku mang papat. Apa, Pak? Kene nak. Bapak ndase benjut. Kon gak iso ngomong benjut kon gak kira iso kon saiki iso tak ngomong jempol bathuk benjut sing cepet coba jempol bathuk benjut coba Iya, Cuk. ayo coba jempol bathuk benjut Jempol bathuk benjut. Jempol bathuk jembut. Om rene om. oh matamu ah Ngene. wong aku wedok mbok celuk om Napa, iki Pak? Mangane bapak ndase pecah nak. Nggih, Pak. Tambah nono nak. Nambani. Yo sing iso. Oh, gampang. kon berarti nurun ilmune bapakmu yo ini nak waduh nak ojo ngisi-ngisini keluarga si EO Mami Oktana kon iki cara tak warasno ya dokter gak mampu dukun tak usahakno kira-kira mek tak rabekno taji gelem apa gak ora ngene Apa kon? Wis, saiki Ken- tambah nono nak, tambah nono. Timbang ndase bapak benjut. Ayo. tak jempol bathuk apa mau Jempol bathuk. Rambutan. Heh. Sido ditambani tak gas. Tambah nono. Cok. Kok Heh nak, iki duwe prewangan. iki meneng. Head samalah head. Dewa bumi, dewa angin minta pertolongan. Loh. Ono prewangane. Oh, nek prewangane nak. lho mas aku wis sayang ambek kon mas mas yo aku mbok nodai gak apa-apa mas Aku nambani menengo. Heh. Loh, ono gendruwone lanang wedok. Ono gendruwone. Loh, lah iki gendruwone. Nah, ini waras. Sayang. Sayang. Wong tuane dhewe ku asline wong goblok. Goblok. Wong tuamu ki yo gak ero nek aku ki CEO yang lagi menyamar sayang ya. Lho lah iya, ya toh. Asline kan Heh. Oh, getar mana sayang? Gendruwone teko sayang. Gendruwone gawe klambi biru ambek lorek-lorek. Iki gendruwone iki.
karo aku musuh, dadak kon percintaan. Mbok kira kon sing lanang tok, aku ya lanang. Lho. Lanang iki sangklir. Aku cinta, Pak. Aku cinta. Aku cinta. Iya, Pak. Tapi wong tuane iki getling karo awakmu. Patenono, Pak. Patenono arep aku. Lho, gak arep rai. Gak apa-apa. Taramu ta ndok omahku. Loh, gak sudi aku ndek besan kaya kon. Lho. Ayo, Patenono wis. Loh. Kon menjaluk mateni aku kon. matenane. Gelutuk ae sing mati sapa? Ayo, awake dhewe gelut. Ayo, moh. Ayo, moh. Rangkulan gelut ya, Cak. Ayo, gelut. Cak, ayo gelut. Ayo gelut. Ayo. Hop. Stop. Pane grandul. Kose, Rene karo. Pak, Dadi awakmu ki seneng karo anakku. suweneng bokok nguwet ya. Awakmu piye, Nduk? Aku cinta. Kok sampe ndek tatanan ngene wis sapa? Iku aku dikai ide karo rasa, Pak. Rasa. Iya. Terus? kok kan ngene nek amprih sampean iku ambek emak iku setuju. Loh, gak terima aku. Saking ini. Ayo, rasa. Ayo. Roh. Apa? Jonggrang. Napa? Kon kok duwe perbuatan ngene iki, Kula akoni, ancen sing ndamel pokal gawe niki kula. Lah, persoalane piye? Persoalane niki jaman pun modern, pun mboten wonten malih lare. Gara-gara wong tuwa rabi, mboten kantuk, mboten diizini pun mboten wonten malih padha senenge. Monggo nek sampean mboten ngizini lare loro iki bono diri, tanggung jawab sampean. Lah iku sing garahe getonku. Lah mila. Iso iki ngesakno anakmu. Lah, Wis, saiki arek wis padha senenge rek. Senenge. Seneng rukun. Wis, Lutruk, nanggap lutruk. ayo awakmu. Apa ya? Besanan karo aku. Ayo jelek dino sing apik. Ayo nang blodruk. Sing nyaro Cek Abah. Heeh. Le rek, meneh sore pindah nang nggone prajurit kulon Mojokerto. Oh, juritan. Mben nang nggone Mindu Gading tarik. Mben maneh nang nggone Petiken Driyorejo. Piken Driyorejo. Lah bengi iki ditanggap karo dulur Kupang, lakone termasuk daerah kene. Lakone apa? lakone napa, Pak? Kisah lakone lodruk. kisah Watu Blorok. Apik. Kisah Watu Jadi Blorok. kisah Watu Watu Blorok Blorok bersama Ludruk Budi Wijaya.